togok kalih adhi kula mbelung. Kula menika nek ditimbali wonten kersanipun sinuwun menika wajan deg-degan. Me. Semlang samengko nek nampa duka to Kang? Karang Sinuwun Prabu Wirombadewa wi ratu sing wengis. Kok ratu wengis? Ratu sing tegel. Aku karo kowe anggone leladi nek samengko ora dadi karepe dipecat yo pecat tenan. Dipecat ya golek juragan liya. TKT juragane pirang-pirang kaya. Ha iya. Kok wonten timbal ngadhau. Mangerti ya, Kok? Wektu dina iki aku wis kasempatan sapet jagong. Kelawan Nata Ndarawati ingkang jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna, Kok. Panjenengan menika manjing wonten laladan Praja Ndarawati menika gadah sedya menapa sinuwun? Ora ana liya kejaba mung ngemban dawuhe Pandya Bathari Durga, Kok. Awit wis sawetara suwe anggonku kepengin nampa wejangan ngelmu saka ngarsane Kanjeng Ibu Bathari Durga, Kok. Nanging syarate ora ana liya kejaba mung nggonku kudu bisa mboyong wujuding kembang Wijaya Kusuma, Kok. Samengko yen to aku wis bisa klakon mboyong wujuding kembang Wijaya Kusuma tak aturke ana ngersane Pandya Bathari Durga. Minangka tandha kasetyanku antarane murid kelawan guru, Kok. Ngoten. Ning yen to mitut wawasan kula mitut rasa kula niku jan ora kepenak banget. Rasamu piye? Can deg-degan semelang mlang-mlang kaya ninggal jabang bayi ana sak pinggiring jurang ya, Kang. Kula niku sampun mangertos watak wantune wong Ndarawati. Kula niku wis apal sanget. Bola-bali kula menika ndherekaken alin jurus saking tanah Sabrang menika menawi sowan wonten laladan Ndarawati nek ora nyilih pusaka ya nglamar putri. Ora oleh gawe tundone mung dadi wirang, awake ya mung dadi babak bunyak. Karepmu piye? Panjenengan manjing wonten laladan Ndarawati menika kedah kebahe pangatos-atos. Nuwun sewu kula badhe mundhut pirsa. Menapa samangke dipun paring ampil wujuding kembang Wijaya Kusuma? Durung, Kok. Aku bakal matur ana ngarsamu. Durung nganti Nata Ndarawati wangsulan. Ing kono ana ing madyaning parepatan Agung Praja Ndarawati, Kok. Ana kadang werdane Nata Ndarawati ingkang jejuluk Prabu Baladewa. Ngakune saka Praja Mandura, Kok. Tanpa tinimbalan ana ngersane Sinuwun Prabu Ndarawati bakal murba wujuding kembang Wijaya Kusuma. Dipun paringaken. Ora diparingke. Malah aku dikon bali menyang negaraku, Kok. Tugasipun menika mboten dipun paring ampil wujuding kembang Wijaya Kusuma saking astanipun Sinuwun Prabu Baladewa. Iya. Kula aturi kebak ing pangatos-atos. Jenengan lak dereng mangertos kondange Baladewa. Kondange piye? Kondangipun Baladewa menika jaman nom-nomane nika wah Satur Sekti Mandraguna ingkang nami Kakrasana menika gadhahi pusaka wujudipun Alugara. Oh nika jan ampuh sanget kalian pusaka Nenggala. Nenggala menika menawi dipun tamakaken wonten jajanipun mungsuh saged brol kepara tiwas. Wah ila dalam kadigdayaning gegilani, Gok. Lah niku dereng senopatine Ndarawati. Apa senopatine? Tentunipun wonten ingkang nami Raden Harya Setaki, satria saking Garbaruci. Niku nggih ampuh magila-gila. Raden Harya Setaki menika tukang kepruk kepara njotos. Senopati gamben ora kena, sinangga enteng bobote ngayuda. Pramila manjing laladan Ndarawati menika kula aturi kebang pangatos-atos. Persasat ula marani gebuk. Sedya paduka menika persasat
cecak nguntal cagak. Ora bakal kelakon. Luwih-luwih nata Ndrawati menika anggadhahi pusaka ingkang seklangkung digdaya. Ingkang nami Senjata Cakra. Nuwun sewu. Senjata cakra menika pusaka ingkang saged mangertosi sedyanipun mengsah. Sedyanipun paduka menika namung badhe damel dardah wonten ing Praja Ndrawati pirsa. Mangke panjenengan menika sampun lena senjata cakra mijil saking astanipun Nata Ndrawati. Nerajang padaranipun panjenengan brol mbrodol ususe sirna marga layu. Pusakanipun ku wah ampuh magila-gila. Kula aturi kundur mawon Praja Parangrejeng dipun gagalaken kemawon anggenipun badhe ngampil pusaka Ndrawati. Urung ora-urung dadi jlantah jenengan niku. Samar kula ning asik randha bojo sampeyan niku arep ngalap niku sapa? Paling dapurmu wis ora kabeh sakake ngaturmu samengko bakal tak nyatakake kok. Ora lega rasane penggalku yen to aku bali ana ngarsane Kanjeng Ibu Bathari Durga ora dotong-dotong. Nyangking wujuding kembang Wijaya Kusuma. Wah, kagol kaglan penggalku kok. Samengko yen to ana Senopati Ndrawati kang bakal ngundurke lawan aku, kelakon tak adepi dhewe ingkang paetung atos-atos sinuwun. Moncat korada srama pangga kata kaping prawandawa sumakaping babarisan angung Karun nang kono kawe kelar kawe kelari rawang-wang wah jagat dewa Bathara durung suwe samengko anggonku ngantu-antu Baladewa kang semrene nantang lan Prabu Wiramadewa lakok wektu dina iki ana satra ingkang malang kadhane ngarepanku dedeke ndek brengose sak kepel sisih mripate menteleng mandeng kelawan aku papo pat. Sopo kang dadi aranmu Raden? Diwadhokake Senopati Ndrawati Raden Haryusdaki Satru Garbaruci. Satru Garbaruci Raden Haryusdaki. Ya dasar Prayata. Tuduhna ana ngendi durunge Baladewa? Semune nantang kelawan aku yen to aku sak mengko bakal mboyong wujuding kembang Wijaya Kusuma ora bakal diparingke.
Ora susah ngucap ngrasani Koko Prabu Baladewa. Karepmu apa? Ing kene tandingmu dudu sapa-sapa, tandingmu Setyaki. Semune kowe nantang aku Setyaki. Ya dasar Pranyata. Apa apamu? Yen to samengku kowe kena tak prekake becik. Slamet apa kang dadi uripmu? Nang yen to samengku adreng jukeng apa kang dadi karepanmu? Kudu mboyong wujuding kembang Wijaya Kusuma. Kelakon mati ana astana Raden Setyaki. Mula wektu dina iki aku bakal pasang gripatem boyo. Apa patembayam? Samengku kumu bisa kelakon mboyong wujuding kembang Wijaya Kusuma yen to wis bisa nyempalke baune Raden Haristaki kiwa lantengan papuk pat. Samengko aja nganti jen tanpa margake ketapno wadya bolaku bal mundur jangkah. Wateken aji jaya kamijayamu aja nganti pangsuh. Nang yen to nganti lena paindhamu. Tebak jajamu tahludira maju legane Adi Prabu Wiramadewa. Iya. Iya. Mati aku. Waduh, edan. Wah. Ojo tinggal loncat dagi. Wah, bos. Wah, bos. Wah, bos. Wah. Mati aku. Waduh, wah. Tes. Waduh. Wedan. Wah, waduh. Wah. Tes. Wah. Waduh, wedan.
Ah, ya. Wis. Kadri gumulung mangrempak ing wadya Gredhagara kagere angung Ronanggana gawe gelar Waladalah ya mung semul kadik dayamu Setyaki sumbarmu nganti bisa mecahke wesi kligen ana anteping tanganku njer papan depani Bantala Barat mara gage wektu dening ayo samengko yen to Setyaki ora bisa walu ya temah jati-jati kataman mulya aja takon dosa samengko kelakon tak sampurnake kuandam aja tinggal glanggang Solo Playu mati aku kepiye to? Aku kepiye? Awang joget wong gamelane wis entek kok mesa isih joget. Wakara yo karemanku kuwi joget kok ya. Saben-saben ono gamelan muni iki nek awake gatel nek ora joget. Kowe kuwi iya. Wis ora patut banget Kang Togog wis pancen. Piye iki Lung? Ketoke aku karo kowe bakal golek pangayoman liya. Lah ya ketok kuandane jerbaban depani Bantala. Mesti bar tanding karo Setyaki. Tak sawang-sawang saka kaduan tanding karo satring dedeke omong endhek. Mongko nek mandeng jan mencereng medeni ha iya. Mengko gek-gek samengko aku karo kowe ya melu dantem Setyaki. Pamula nang kene iki kudu kebaing pengati-ati lho. Ora kena sembrono Dwarawati. Aku karo kowe wis apal wis ngerti. Nderekke ratu ngendi wae tibane ya mung dadi wirang awake mung loro kabeh. Ning kayane kaya isih urip to, Kang? Nek tak delok-delok kayane kok wis tumeka pati. Aku ora percaya nek wis tumeka mati. Ora percaya luwih-luwih nek pancen wis mati arep ngopo? Amuk gek budal golek pengayoman liya ya. Golek-golek juragan liya. Wong senengane kocok nggunggung karo mungsuh. Mbok njajal digugah. Mbok menawa engko kuwi isih urip. Monggo sinuwun kula aturi wungu sinuwun paduka kenging menapa sinuwun. Monggo kula aturi wungu sinuwun.
becak temumplak kuwi apa guling. Monggo kula aturi eling Gusti. Bantal dawa Gusti. Bantal dawa kuwi apa guling. Oleh tembung eling. Dadine monggo kula aturi eling Gusti. Oh gegek kualik kuwi kaya winginane kae. Monggo Gusti kula aturi ngemut ngono kae. Kelek ya sampean kuwi kaya wis ora. Sinuwun paduka kenging menapa kula aturi wungu sinuwun. Titiprane mangana anong. Mangana anong parejata. Walah dalah bener apa kang dadi kandhamu kok. Aku wis mbuktekake dhewe kelawan kadigdayane Senopati Ndrawati kok. Ingkang aran Raden Harustaki. Kandhamu mau tukang keprok-keprok jotos kok. Nggih. Pripun raose lak penak banget. Penak-penak dengkulmu wis ora. Tak rewangi kaya ngene iki dimen samangka aku bisa nampa wejangan saka ngarsane Kanjeng Bathari Durga. Aku bakal diaku murid kang kinasih kok. Wah nggih. Pancen apa-apa aku nek pengin duweni gegayuhan apa-napa nggih kudu mawa kurban. Apa-apa kuwi ya ana kurbane, kudu ana pangurbanan. Ha iya. Tekan Ndarawati bakal nyilih pusaka olehmu digebuki karo Raden Harustaki ya ora apa-apa. Ha iya. Bakune samengko oleh ngelmu anyar. Ha iya. Nggih kedak kebae pengatos-atos. Upami dipun gagalaken wonten pripun? Ora iso kok. Karang ya wong atos kaya Kang. Atos kepi ayo atos. Kekarepane kuwi atos. Ora lega rasane penggalih kuwi yen to samengko aku ora bisa mboyong wujuding kembang Jaya Kusuma. Aku kepengin dadi ratu gegedhuk. Pengin dadi ratu kang digdaya. Aku samengko kudu bisa neter sepira kadigdayane ratu-ratu tanah Jawa. Utamane Nata Ndrawati ingkang Juk Prabu Sri Bathara Kresna. Kondange kok Ratu Titis Wisnu kok lha nggih. Aku kepengin nelukke Ratu Ndrawati. Demen sedekku mari klono ngarsane Prabu Wiramadewa kok. Ning kok kaya-kaya kok mukal gegayuhan paduka menika saged kelampah. Kowe kaya-kaya mung gunggung mungsuh. Kaya-kaya kowe ora percaya kan kadigdayanku kok. Mboten kok mboten percaya niku mboten. Nggih kula aturi mawas. Wong niku kudu bisa mulat sarira hang rasa wani. Aja nganti duweni kasekten, duweni kadigdayan niku mung nggo pamer-pameran, nggo umuk-umukan niku ora kena. Ora kena. Sak ampuh-ampuhe wong mesti ana sing luwih ampuh. Sak pinter-pintere manusa luwih ana sing luwih pinter, luwih ana sing pinter utawa waskita. Kudu ngono wong kuwi kudu mawas diri ya. Aku isih duweni gegebengan kok. Wujudipun menapa? Siung Kencana. Ana Ndrawati kok mung pamer siung wis ora. Ana siung niku meniki kathah. Kaya dene siung macan, siung wraha niku kathah didol teng pasar niku kathah. Sok-sok nggo bandul kalung. Wah, kowe kuwi kok sembrono to, Lung. Aku sing duweni gegebengan wujuding Siung Kencana kok. Samengko secaki kelakon tak gigit Siung Kencana kelakon gugrak wandane kok. Caki lho, sepisan tak ngapruk genep kaping pinu gigit Siung Kencana gugrak wandamu. Maju karo atimu.
Wah. Wah. Waduh, Wendian. Wah. Wah. Aduh. Waduh, Wendian. Wah. Wus. Wus. Wah. Wus. Wus. Hei. Wah. Wah, ladal ora patuh banget. Nyoto pranyata ora kena tak pringgake becik pokale Prabu Rambadewa. Perang karo Senopati Ndrati, adikku saking gigit wah ora patut banget. Ora gelem glandang nang ngomong ora takon opat. Oh. Ayo. Oh. Ora diuyon dasar nyoto. Kowe gelem pingket prasaka Praja Ndrawati. Besok ora gelem saiki apa dene. Yen to kowe pancen Nalindra Sekti Mahambara, ayo tandhingono Prabu Dewa. Aja nganti tinggal glanggang Tropayu Baladewa kene pergane pati. Ah, wes. Wes. Nyoko temen. Ayo. Wes, iki sing kok calon Trun Pat. Nantang karo Prabu Baladewa. Anggep apa ayo? Ayo. Wes. Wes. Wah. Wes. Wes. Waduh. Wah. Oh. Ah. Wes. Tanding nonton Mandra Prabu Baladewa Marat. Waduh. Wah, latala. Ora kena sinong genteng bobote ngayuda nata Mandra Prabu Baladewa. Tak terima-terimakake. Ora dadi boyo pangapa samengko aku ora kelakon boyong pusaka Ndrawati. Ganti dina ganti wektu. Kelakon tak bebi batang sayuta Praja Ndrawati. Wah. Digdayeng manggelung pangrok mening cakranira angu
Mulatri sang Padmanaba Duh Koko Prabu Baladewa piye Yayi ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami Koko Prabu dene paduka Koko Prabu ingkang sampun kuwawi ngunduraken mengsah ingkang datengi Praja Ndarawati satmah tinggal gelanggang colong mlayu Koko Prabu iya kabeh mau gawe saka panyengkuyungi para senopati Ndarawati nadyan to dikaya ngopo pun Kakang minangka dadi pengayomane Praja Ndarawati mula pun Kakang uga bisa kudu bengkas kraman ingkang mapanen Praja Ndarawati banjur kersane Nyai Prabu Ndarawati kepiye ingkang rai sampun matur wonten ing ngajeng nalika wonten ing parapatan agung Praja Ndarawati piye Yayi sak sampunipun Koko Prabu kuwawi bengkas kraman ingkang datengi Praja Ndarawati ingkang rayi badhe nyuwun pambiyantunipun Koko Prabu Baladewa ngumadi wonten pundi anak kula Samba Wisnu Brata iya pun Kakang ora bakal wedi ingkang elan sinartan meminta nunugrahane Bathara dimen Samba bisa manggih karaharjan tansah manggih kawidagdan antuk pangayomaning Bathara Yai Prabu Sri Bathara Kresna mekaten kok Prabu monggo kula aturi tindak rumin samangke ingkang rai badhe tuturi dhateng tindakipun Koko Prabu ngupadi wonten pundi ingkang putra Samba Wisnu Brata miat langening kalang iwan aklar wandamu uncar dina nirka konang surap sorotetan badang ka sor lan pacere oh.
Purnameng gegana dasare mangsa katiga Imo anak bengi ing ucongan jala nen karya wigena Miwah sining wana Waraksa kung tinunu waudo wis purna anggenira bentak perang Bendrayapati tangkep Jaja Takerludira silih lungkih genti kalindhih parandene datan wonten kurban alih dumetes Rudra ageng mlukum ledhaking punarpa katitik para wadya bala mundur kanthi sih tinggal gelanggang colong-playungun cati payudan parandene nata agung ing Mandura giya lumaksana angwadi wonten pundi ingkang putra Samba Wisnu Brata kadherekaken Alendra Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna Giya minggawungkir sengkan-sengkan anut bamping kaparing lemah miring geger menggerang-gerah gugur. Sakwunya tumeka ing puncaking arga. Surya wis ketingal manjing Bantala. Peteng dedet leliwengan parandene datan kendelang kendel maksana mulat ing gegana. Mendung kang ketingal angendanu. Kumedhaping Kartika lamat-lamati tutuping mega larutan wenten ingkang kahiksi. Ingkang kinira boring lampah amung kumelaping lidah klawan tadhit. Pungun tiasing kalbu ngagem Mandura kadherekaken Nalendra Ndrawati. Daya-daya nglajengaken ingkang ginira maksana ngwadi Raden Samba Wisnu Brata ingkang sampun nilar kasaten parang Garuda. Siniget ingkang wenten madyaning marga rikating kocap glise wong kang munggal kawi. Bundita ingkang kinara sambeting carita nahanta ingkang pinuju lenggah wonten ing kayangan Dandang Manguri tugu Sang Pandya Bathari Durga nampi Kundurira Narendra saking parejeng jejuluk Prabu Wiramadewa mewah ketingal Piswanira ingkang putra para baju barat tinon saking Mandrawa mawa Kumara Piswanira para wadyabala wau.
Anjreng kang puspita rum katyuping samirana